sepure teng mriko Pak Tati tenggene panitia. Ser. Kancane yo dipikir. Nggih, kelatur panjenengan Pak Mur, juragan sapi nggih, juragan sapi nggih. Kita wonten. Ayo Nduk, ayo Nduk. Tarik kita. Monggo Mbak Kemas. Bisa malih kangge Pak Mur, juragan sapi sing dalu Pak Tati. Ah, glawi. Terakhir persiapan meja 2. Kebenaran tidak wong ayu baik tak jarak kita ingo eman ora ono sing nyatani sapa kowe kok inga-inga Pak Liwat parem kok onani ya ya celak lo mesa-mesa patune mung ngarep bodho tak rewangi ya tak tekoni apa sliramu wis ana sing duwe tak rewangi ya tak omongi sajati aku tresno slirane lemamrana ning kene wae baca goda saking tresnane tresna jaluk wong ayo padha bareng kandha nang nggowo mancing pinggir kali geni kebenaran cedak wong ayu baik tak ingu tak jawab eman ora ana sing ngatani sapa kowe kok inga-inga delok injang-injang aku nek arep apa parep kok onani ya celak-celok mesa-mesa patune mung ngarep godho tak rewangi ya tak tekone apa slirane wis ana sing duwe tak rewangi dik ya tak omongi sajatine aku tresno slirane lemamrana kene wae baca goda saken tresnane yen nyata tresna jaluk apa ayo
loro sliramu jaten iki anane pansaramu rasa tresna kang tak endam sarwa mikir aditan bisa dendam kaya ora bisa ngucapi saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko kok kesane temanan lara tresno Najanada yen kadulur nanging caket sakroning atiku Gonpo nadyan tresno wikine wis kinotrat saderming lapai kula salah saka ngendut datang awang atiku wis kapelut sadang rasaku napun